Ngundang sih, ngundang. Koncone ngerti. Jare mau padha melu iki ngerti. Kang Petro diundangan di Petro. Kemarin karo Jodoh mlebu Praon. Pertama sih kalau Joko. Iya. Ya, Pleroi. Terus anu kan wis. Petro Semar. Iki Petro karo Semar teko sih. Ya dulang sih. Sana ayo. Yo, sama ngono sih. Aman kene. Pleroi ya.